teges aku ngopalangi opo kang dadi pekarepan nanging sak durung kowe mbacutke marang lakumu aku mung pengin ketempungan lawanku semune aku nate ketemu lawan kowe opo bener kowe Betari si saka kayangan Salindra Bawono Betari Dewi Sri bener wes disrawungke aku Badhok Basu sendang gayam papan dinunggu hei Betari Sri adoh saka sangkanku temeko ana ing repat kepanasan munggah oleh kayangan Salindra Bawono bebasan tepung gelang anggon tunggul iku nanging ora nyono babar pisan ewan dene aku tinemu kawan kue ana ing Marcakada Betari Sri tenane karepmu kuwi opo gelem kue dadi bojoku peparangan mukti bawa ana ing sendang gayam Dewi Sri dadi bojo iya ora clear Pasuti, Dewi Sri kurang apa sampet marang katresnan nanging he Dewi Sri melayu kowe banter pindane kowe dene menjangan ora bakal bisa kuwal saka cengkremanku Dewi Sri mandeg kowe sandang penganggu sampean boten kados menungso lumrah estunipun sampean sinten Israwong ki aku kang arep Betari Dewi Sri Betari Dewi Sri kosok baline sapa kuwi kula niki Joko Tani Joko Tani yo ngene iki Mas Kap beneran aku ketemu marang kowe Joko Tani aku njaluk sampean tumu jalaran waktu dina iki aku dioyak-oyak dene Badhok Basu Joko Tani oh ngaten nggih Betari Dewi Sri sak saget-sagetipun kula kula badhe budidaya tetulung aja mlayu kowe Dewi Sri angkat kowe Dewi Sri kula sok lawan aku ayo manut karo aku wong ayu iki Badhok Basu Jokotan kae kang aran coba dielingki Gus melong kadhok ana pengarepanku Kepasan malang-malang koyo ondo sapa kang dadi aranmu aku Joko Tani Joko Tani disrawungke aku pangeran Badhok Basu saka sendang ayam Badhok Basu ini yo aku kepengin mangerteni iya lan orane perkara apa Joko Tani lamun kuwi kepengin boyong lawan Betari Dewi Sri ora tak selaki Aduh, sokos paranku, aku mung kepengin tinemu lawan Dewi Sri. Karepku tak sengkak ke pinongko dadi garwaku wonten kraton Sendang Kayam, Joko Tani. Yen kaya ngono Badhok Basu, nunggal karep lawan aku. Apa sing mbok karepke, Joko Tani? Mergo kekarepanku, aku kudu bisa mboyong lawan Betari Dewi Sri. Tak papanke ana ing desa ngiri. Joko Tani, kepiye Badhok Basu? Aku njaluk tulung lawan kowe. Kurung ke kegayuanmu ewon dene pengen boyong Dewi Sri. Lamun to kowe adreng pengen boyong Dewi Sri. Apa mengkone kowe lan aku bakal tabrak rasa lan adu karosan, he Joko Tani. Mergo apa Badhok Basu? Lamun aku bisa boyong lawan Betari Dewi Sri. Tak papanke ana ing desa ngiri. Iya. Ana ing desa ngiri anggone olah tetanen. Wis subur makmur. Wite kating atiku saya meneh. Sok sapa wae sing dadi pepalangku Badhok Basu. Bakal tak singkirke ana ing pengarepan. Yen ngono kowe kepengin petong lawan aku, he Joko Tani. Ditempatke ning papan iki bangun lamai manungsa. Tak kemah-kemah dadi apa kowe Joko Tani? Aku duweni piyantel. Ayo apa piyantelmu gerobakku marang badanku. Panonan panah. Asopati. Hei, Joko Tani. Atase kowe manungsa lumrah. Nanging kowe bisa nyampurnake lawan uripku.
kanti pusaka rupa sobati sak temah. Siwatku sing mangora sekso acur umur pindo sak walang-walang. Yen mulah ngerti yen to kue titisi wisin. Nanging ilin den ilin ohe jokotani. Sak wese badanku acur umur. Kae dadi kewan bergermetan. Ula dani, rengit, walang sawit, aku bakal ganggu kawi. Anggonmu ulah tetanen geduk bumi. Dan iling dan ilingu, kabeh kawulu, kang mapan ono yang desa kunggul, utamane ngirisak kukupan. Lamonto ono udan yang wanji wengi, aku bakal nyebar penyakit, joko tani, cukup, cukup. Sangat boyong dumateng sampean. Mila kanthi menika Betari Dewi Sri. Monggo sarengan dumateng kula mapan wonten ing dusun niki. Kapisa Joko. Kula suwun kanthi sanget. Aja menika ora tas sesandingan dumateng kula. Pasak watah wani moto-moto Dewi Sri. Sopo kata jarak. Aku Joko Tani. Kosok baline Sri Sadono minangka katresnane Betari Dewi Sri. Betara Sri Sadono. Iya. Sing gedhe pangapurane. Lamun aku wis wani muka kromo. Mergo apa? Gembleng lan tekate atiku. Mung sawiji kepengin boyong lawan Betari Dewi Sri. Mula kanthi kuwi. Lilahmu sing tak jaluk. Muga aku bisa sandingan lawan Betari Dewi Sri. Bisa kowe boyongi Betari Dewi Sri lamun to Sri Sadono wis kukut jagate. Pinongko pepalangku, kapekso, bakal tak singkir ke oneng pengarahan. Betoro Sri Sadono Sampurno, malah kau jutan nopo. Ih, coba tanya. Saik ini pancen aku kewujudan klopo. Nanging lali-lali dinyelingin. Ngantiku putih jagat. Kewujudan ku klopo lah bakal bisa kepisahan kawan Betari Dewi Sri. Joko Tani. Kata senanipun sampeyan. Sampun kula sampurna. Milo kanti menikah. Betari Dewi Sri. Kula suwun kanti sangat. Sandingan dumateng kula Betari. Kurang bisa Joko Tani. Aku matur suwun banget mergo saiki kawujutanku malah
dadi telo. Ning aku meling marang kowe, warakake kabeh among tani ana ing desa Kumbul Ngiri kene supaya gelem nandur telo. Ing besok iki, telo kuwi bakal murah kabeh kabutuhane murid. Cukup suwini jembatane. Dadi apa Joko Tani? Jagung Sri Kuncung. Dadi jagung. Ning kene ya Joko Tani. Matur suwun banget, mergo aku wis kok sampurnakake kawujudanku sing dadi jagung. Nanging, biwarake kabeh wong ana ing desa Wiru Punggul kene. Gelem nandur jagung. Jagung kuwi ing disuke bisa murakapi ana ing desa Punggul. Cukup semene Joko Tani. Matur nuwun Thank you.
Gua tambah udun semat. Aku sogok nunteng. Sri, kapan kowe bali? Aku resno. Kowe yen ngono kaya apa? Kaya emprak kuansa. Kaya menying. Aku kaya menying. Kowe nang ngene ya padha ae. Dene aku kaya sapa? Jas malat. Kowe goleki sapa? Lah kok aku sogok tungteng. Mongko sogok tungteng kae kawujutane ireng karo abang. Lah iya iki ireng karo putih. Heh. Nang ngono aku ya sogok putih. Dan kayu sokok tumpeng lumpra ona bangi. Denganmu sapa cah bagus? Aku Joko Tani. Joko Tani. Kosok Bali ini sapa kesak loron? Aku Sapi Gumara. Sapi Gumara. Aku Kebo Kemali. Kebo Kemali. Iya. Sapi Gumara. Iya. Ngadah ona ing pengarpanku kaporo ganggu gawe anggonku lumaku kepengen boyong lawan Butari Dewi Sri. Woi! Dan ngono nunggal karep. Aku kok kepengen boyong Dewi Sri bakal tak pudut garwo. Mula kandi kuwi Joko Tani. Kepiye? Tak durunge kuwi ciloko saka tanganku. Kuwi tak kemah-kemah, kuwi becike sumingkir saka wan kene. Aku gelem sumingkir. Lamun kuwi sak kloron, kuwi tak sampurna. Serempet panahmu awakku kok panas kabeh. Aku badal saiki wujud wis ora reksa. Aku saiki dadi kewan sapi Joko Tani. Joko Tani, kepiye sapi? Aku saiki bakal nyawiji kawan kowe Joko Tani. Yen kaya ngono matur nuwun banget. Neng, aku bakal ngewangi anggurmu olah keduk bumi ning sarate Joko Tani. Banjur apa sarate? Aku gawe keluku rakitan kendali lan cawisra pecut. Aku mengkolukoke, aku bakal sabiyantu anggurmu olah tetanen. Matur nuwun. Nanging yen anggurmu olah tetanen kowe ngepasi panen. Ono dino Rebo Paing, kowe aja lali. Kae mergo dino kelahiranku. Rebo Paing bakal tak eling-eling. Kae banca ono aku kupat 44. 44 cacahe. Supaya aku ben cepet ngredo dadi akeh. Yen wis dadi akeh ya kena kodol. Kena tandur. Pinangka raja kaya. Iso aku dadi raja kayamu. Yen kowe nyambi duwe gawe ini yojo lali lho Joko Tani. Ben rame tamune ben teko akeh. Nanggapo ketoprak Wahyu Manggala ya Joko Tani. Cukup semono pawene Joko Tani. Aku pinter. Pancen ketoprak sing laris ya Wahyu Manggala. Joko Tani. Yen ngono sing
mateni anakku Badok Basu. Ora kler, wis pas lantrep. Lamun Badok Basu tumekaning pati mergopo. Dheweke kepengin banget boyong kelawan Betari Dewi Sri, nunggal karep kelawan aku. Yen ngono Betari Sri, ini ulung kira jom korak boyongin Sendang Gayam. Kowe pasrah pati kelawan aku, eh? Rojo Muko, bisa kowe mboyong kelawan Betari Dewi Sri. Lamun, Joko Tani wis tumekane pati. Oh, kagak ngomong-ngomong. Sawising aku mbok tamani panah Pasopati diwaragat Wedo yuki kengaran Wedo Rojo Muko Joko Tani Wedo Rojo Muko ing mengkene migunani kanggo anak turunmu ing desa Punggul Ngiri Gile yen arep mantu kono-kono dino-dino teng becik yen atek omah ugono pituduh dino teng apik geng pungkasan Joko Tani aku ngerti kowe kalahmu sekater wis akeh supaya kowe bisa maskin kowe nembak opramatik wis cukup semene Joko Tani. Kau panggil-panggil anak putu yang bisu nih yang melingnya sing pungkasan sing gaya gila nih ngati iya mau pekok ya ngerti skater barang ke Joko Tani langgih kulo niki iya buatan mangertos nanging Butari Dewi sampean sampun ngertos piyamba gembleng tekating kulo kepengen sangat boyong dumateng sampean katah pepalang malah kaporo sampun kulo singkirake. Monggo, sesarengan kali kulo, mapan wonten ing dusun Punggul, desa ngiri, kulo suwun kanthi sanget monggo. Neng kene aku sagung kok boyong, kok mapan kene ing dusun Punggul, ngiri kene. Aing aku dari penjaluk Joko Tani. Mun limprah, menawi wonten wanita, dipun sengkaake, pinangka bojo dipun wong lanang. Gadah panyunan, lajeng panyunan anikin sampean kang sepuluh. Aku pengen kok yasak ke lumbung roro jengkau. Ngaten. Ranto sawtawis. Yo bakal tak rambi Joko Tani. Betari Dewi Sri. Piye? Menika wujudipun lumbung roro dina. Yen ngono bakal tak tali. Ingkang atos-atos. Bisa kelakon aku ngoyong lawan Betari Dewi Sri kok suwe banget ora temu li bali coba aku kepengin mangerteni. Ana sak jerone lumbung ora ana Betari Dewi Sri kaporo kawujudan pari Joko Tani. Tenane kawujudan pari kuwi ora ana liya ya aku Betari Dewi Sri Joko Tani. Mergo sediamu pengen mboyongi aku, mergo lamun to aku isih kawujudan Betari, tangeh nganggo lamun. Nanging yen to kawujudan pari gampang anggone mboyongi aku. Nanging aja nganti lali. Tulung biyo warake kabeh amung tani ana ing desa ngiri duka Punggul kene. Gelem nandur pari ya Joko Tani. Mergo ing wisuke bakal murakabi kabeh among tani lan kawula ning desa ngiri Punggul kene. Wis cukup semene Joko Tani. Ora ana tinane lanang menungso. Kok bisa sandingan kelawan Betari Dewi Sri. Lelakon-lelakon sing wis dumadi, sing wis tak lakoni bakal tak biwarakake ana ing desa ngiri kaporo dukuh Punggul. Kau jutan pari telo, lopo lan jagung. Yo.
sing bisuke bisa ngurakapi ana ing dukuh punggul desa ngiri. Anggone olah tetanen murah kang sarwa tinumbas, subur kang sarwa tinandur. Saya malih ingkang bapak kagungan kersa, Bapak Leles, sasampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala dipun paringi kebagas parasan, dipun paringi keselamatan, cinaketo marang rejeki ingkang lumintu, tinebih ana marang sengkala, tolak balak padha sirna, ngiras pantes gembul bujono, miwoho anggrawina.